Nuwun kawilujengan Sih Wiloso saha rahmatipun Gusti ingkang Maha Linangkung. Mugi-mugi tansah tumedhak saha kaganjarna dhateng kula lan panjenengan sedaya satemah saged pinanggih kanthi winengku ing suka rahayu. Dulur-dulurku kabeh kang banget tak tresnani, monggo sami ngenam rasa ngongak kahanan donya kang kebak ing pacoban iki. Kalilana kula Suparno Widya Hadiningrat pangesuh Nimas Wisata ing tlatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Kalilana badhe atur kekidungan sauntawis ing pangajab muga-muga corona enggal sirna larut katut ing barat angin. Bebasan sing abang padha nyimpang, sing putih padha nyingkrih, sing ireng padha meneng sing galak dadya sanah. Satemah hanjalari padang hanrawang marga agung kang samya dipun liwati ing tembe sami hayu hayu rahayu. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh hayu luput ing lara luput bilai kabeh jem setan datan purun paneluhan tan ono wani miwa panggawe hala gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ono ngarah mring kami guna duduk pan sirna kawrohana sejatining urip manungsa urip ana ing donya bebasan mung mampir ngombe umpama manuk mabur uncak saking kurungan neki ngendi penclokan benjang yo kongsi kaliru upama wong lumasanja jan sinanjan wong sanja wajibe mulih mula mulan nira laken para pamirsa inggih labet anggen kula tresna marang budaya. Mugi hanjalari kuncaraning bangsa dumunung wonten ing luhuring budaya. Nuwun.